ora ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Itu bisa kuat balungane mergo rati sangga wong tuane. Kudu bisa ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Nek kelingan bapak ibu nangis tenan atiku doi-dois dewe-dewe dadi beban keluargane. Pedhot ning tenan dalan hancur kabeh harapan urip kurang arah ora ono tujuan. Nakal dadi bajingan urip turut dalan mabur dadi pelampiasan bingung ra duwe jalan kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan dadeke aku anak sing ra duwe masa Ora depan. ono sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire. Itu bisa kuat balungane mergo rati sangga wong tuane. Kudu bisa ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Saiki bapak ibu wis rapi dewe-dewe ilang tanggung jawab nganti lali ro anake urip puro simbahe kecil tekan semene pak bu aku wis gede iso golek duit dhewe. Saelek-eleke ibuku tetep sing lairke, saelek-eleke bapakku tau merjuangke. Aku korbane wong tuwa ra pengen urip rekoso tak buktekke aku iso sajan karo ngampet lara. Nuwun ngapurane tenan bukane bapak ibu ora sayang sesuk